Digoyang yuk, masih bareng Surya CCS Multimedia. Musik, ha ha, yo, yo yo, yo yo, asik, ye ye, ye ye, something, ye ye, you, he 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 he, ah. Loh, itu biasanya gelem mati kalau mau gak gelem. Goyang lagi bareng Surya CCS. Goyang yuk, asik. Kadung tresno rasane nyondol ing dada. Dodo, Sumpah janji aku tresno sampai mati. Ora bakal tresnaku kena wong liyan. iya iya. Sing tak sayang jebule anakku Silpa. Kadung tresno rasane nyondol ing dada. Sumpah janji aku tresno sampai mati. Ora bakal tresnaku kena wong liyan. Ora. Sing tak sayang jebule anakku Silpa. Asik. Goyang lagi, asik. Hiya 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 hiya. Kadung tresno rasane nyondol ing dada. Sumpah janji aku tresno sampai mati. Mati Ora bakal tresnaku kena wong liyan. Sing tak sayang jebule anakku Silpa. Kadung tresno rasane nyondol ing dada. Ning dodo, ning dodo. Sumpah janji aku tresno sampai mati. Ora bakal tresnaku kena wong liyan. Sing tak sayang jebule anakku Silpa. Iki piye lah iki piye? Iya mbok, Bombo aku gak weruh. gak ero. Aku rene golek hiburan supaya seneng karo anakku. Ora oleh Rasulillah. Ngene-ngene kok ganti ngono aku rene yo menghibur riko. Yo aku ngono supaya seneng sedaya. Ora oleh Rasulullah. Etan kali dek aku lon kali. Iya, Arep nyabrang rano uwete. iya. Etan gemati dek kulon gemati. Tak timbang-timbang padha abote. Ola oleh Rasulillah. Kaya ini layangnya ngono dasaran ben boleh tawa. Kaya ini wong lanang ngono dasare ganteng nang wong wedok Jawa. Ola oleh Rasulillah. Korekan dera keloncongan yen karikil anake watu. Kelepekan dera keloyongan mung becike manjing sedulur. Ola oleh Rasulillah. Hetan kali nak kulon kali
ola ole Rasulillah biru adik sing kaya mangsi Iya gedang ijo rano isine yen ayu adik sing kaya Sri Kandi ra duwe bojo nanti parane Yo iya ola ole Rasulillah Apa